Salam patunggilan, Bapak Ibu sederek lan anak-anak ingkang dipun tresnani Gusti, sugeng dalu, sugeng mangun pangabekti, senadyan to pangabekti brayat menika kelampahan wonten ing kelompok-kelompok alit karana kita taksih ngalami kawontenan pandemi Covid-19. Pramila Bapak Ibu sederek kinasih, saderengipun kita nglajengaken pangabekti, sumangga kita sowan wonten ngarsanipun Gusti kelayan pandonga. Sumangga sami ndedonga. Pinuji Allah ingkang pinarak wonten dampar kraton swarga ingkang mulya, kepareng jam menika kawula sowan marek wonten ngarsa paduka. Kawula ngaturaken agenging panuwun lan saos syukur dene menapa paduka sampun ngrimati pigesangan kawula. Katite ing jam menika paduka sampun ngirit lampah kawula saking griya kawula piyambak-piyambak kanthi kebak kawilujengan. Ing wekdal menika Duh Gusti kawula badhe nglampahi pangabekti brayat, mugi paduka karsa rawuh ing tengah-tengah kawula sehingga pangabekti menika saged tumindak kanthi sae lan rancak karana panuntunan asta paduka. Ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga kepareng kawula saosaken. Amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, sumangga kita ngluhuraken asmanipun Gusti mawi Kidung KPJ angka 29 ayat 1, 2 lan 3. Sumangga sowan Gusti. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, sumangga kita lajengaken anggen kita mangun pangabekti. Saderengipun kita nampeni dawuh pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga nyuwun pangapunten ing dosa wonten ngarsanipun Gusti. Sumangga kita ndedonga. Duh Rama ingkang pinarak wonten kraton swarga ingkang mulya, kepareng jam menika kawula sowan marek wonten ngarsa paduka. Kawula ngaturaken agenging panuwun rasa syukur dene menapa paduka sampun ngrimati pigesangan kawula. Duh Gusti, sowan kawula mboten bekta kasaenan ing batos kawula, ananging kawula bekta momotan dosa tuwin kelepatan kawula. Sae dosa ing angen-angen kawula, lampah kawula, wicantenan kawula, langkung-langkung dosa wonten ing ngarsa paduka. Kula nyuwun agenging pangapunten nggih Gusti, sehingga kawula saged nampeni dawuh pangandika paduka ing dalu menika. Kawula nggih ndedonga kangge Bapak Pendeta David Prasetyawan ingkang badhe nglantaraken sabda mulya peparing paduka. Mugi paduka ropi roh paduka ingkang suci menapa ingkang kababar namung manut ing karsa paduka. Ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus kepareng kawula saosaken. Amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasihan dening Gusti,
Sumangga kita memuji malih Luhuraken asmanipun Gusti ngangge kidung KPJ nomor 29 ayat 1 Gusti kang Maha Wilasa. Salam Patunggilan, Bapak Ibu Saudara dan anak-anak yang dikasihi dan mengasihi Tuhan. Pada saat ini bersama-sama dalam ibadah penutupan ibadah keluarga di tahun 2021 ini, kita merenungkan firman Tuhan, yaitu yang ada di dalam kitab Yehezkiel pasalnya yang kedua ayat 1 sampai 7. Kitab Yehezkiel pasalnya yang kedua ayat 1 sampai ayat 7 yang demikian. Firman-Nya kepadaku, "Hai anak manusia, bangunlah dan berdiri, karena aku hendak berbicara dengan engkau." Sementara ia berbicara dengan aku, kembalilah rohku ke dalam aku, dan ditegakkan-nyalah aku. Kemudian aku mendengar Dia yang berbicara dengan aku. Firman-Nya kepadaku, "Hai anak manusia, aku mengutus engkau kepada orang Israel, kepada bangsa pemberontak yang telah memberontak melawan aku. Mereka dan nenek moyang mereka telah mendurhaka terhadap aku sampai hari ini juga. Kepada keturunan inilah yang keras kepala dan tegar hati, aku mengutus engkau, dan harus kau katakan kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah, dan baik mereka mendengarkan atau tidak, sebab mereka adalah kaum pemberontak, mereka akan mengetahui bahwa seorang nabi ada di tengah-tengah mereka. Dan engkau, anak manusia, janganlah takut melihat mereka, maupun mendengarkan kata-katanya. Biarpun engkau di tengah-tengah onak dan duri, dan engkau tinggal dekat kalajengking. Janganlah takut mendengarkan kata-kata mereka, dan janganlah gentar melihat mukanya, sebab mereka adalah kaum pemberontak. Sampaikanlah perkataan-perkataanku kepada mereka, baik mereka mau mendengarkan atau tidak, sebab mereka adalah pemberontak." Demikian pembacaan firman Tuhan pada saat ini. Mari kita merenungkan bersama-sama. Jemaat yang dikasihi dan mengasihi Tuhan, mungkin dalam menjalani kehidupan kita sehari-hari, ada kalanya kita diperhadapkan pada sebuah pemahaman atau mungkin pergumulan secara pribadi dalam benak kita. Apakah jalan yang saya tempuh ini benar sesuai dengan kehendak Tuhan? Atau bahkan kita kemudian bertanya-tanya, "Tuhan, apakah langkah kakiku ini sungguh-sungguh turut dan sesuai dengan apa yang menjadi firman-Mu?" Lebih-lebih ketika kita atau yang kita jalani rasa-rasanya
ada yang mengganjal di hati. Pertanyaan-pertanyaan seputar apakah hidupku layak, apakah keluargaku mampu dalam menjalani hari-hari ke depan, apakah kemudian aku bisa. Pertanyaan-pertanyaan ini Bapak Ibu Saudara bisa saja kemudian hadir dalam benak kita. Karena kita semua menyadari bahwa jalan ke depan adalah sebuah misteri. Terlebih ketika diperhadapkan pada pekerjaan, pada pasangan hidup, kemudian kepada keputusan-keputusan terkait kehidupan atau keberlangsungan keluarga, selalu muncul pertanyaan-pertanyaan seputar apakah ini sesuai dengan jalan Tuhan. Saat ini melalui bacaan firman Tuhan, kesaksian Alkitab tadi, kita ditunjukkan pada sebuah panggilan dari panggilan Yehezkiel, di mana Tuhan memanggil Yehezkiel untuk melaksanakan tugas tanggung jawab pelayanannya. Bahwa panggilan hidup seorang Yehezkiel adalah menjadi utusan Tuhan, menjadi nabi bagi bangsa Israel, menuntun mereka supaya bangsa Israel ini bertobat dari hidupnya yang lama. Beberapa kali dikatakan tadi dari sikap diri sebagai seorang pemberontak, memberontak kepada Tuhan. Yehezkiel, kalau kita mau mencoba untuk melihat bagaimana kelanjutan dari kisah panggilan Yehezkiel ini, kita melihat ada keraguan-raguan, ada kemudian kekhawatiran dalam diri Yehezkiel. Makanya kemudian Tuhan menyampaikan, jangan takut, jangan gentar menghadapi perkataan-perkataan mereka, bangsa Israel. Melihat secara langsung wajah mereka. Jangan takut, jangan gentar. Berjalan saja, lakukan saja tugas dan tanggung jawabmu. Bapak Ibu Saudara dan anak-anak yang dikasihi dan mengasihi Tuhan, sudah sepanjang tahun 2021 kita menjalani kehidupan yang mana ada kalanya terasa sangat pasti, tetapi ada kalanya atau bahkan seringkali terlihat begitu misteri tentang apakah nanti akan segera kehidupan kita berjalan kembali dengan normal, karena rasa-rasanya sekarang kok sudah sangat mereda pandemi COVID-19. Atau tentang rasa-rasanya sekarang ekonomi Indonesia sudah mulai pulih dan sebagainya. Tetapi tetap saja kita melihat hari esok adalah sebuah misteri, karena kita tidak pernah tahu secara pasti. Mungkin ada hati yang kemudian masih merasakan khawatir, gentar melangkah. Oleh sebab itu firman Tuhan saat ini, jangan gentar, jangan khawatir, jangan takut, menjadi penguatan bagi kita semua. Kita menutup tahun 2021 ini dengan keyakinan penuh bahwa di tahun depan Tuhan tetap menyertai. Ada kuasa kasih Tuhan yang tetap bersama dengan kita. Oleh sebab itu, saya mewakili seluruh majelis jemaat GKJW Cangkring dan juga berangkat dari perenungan akan Alkitab pada saat ini menyampaikan
Selamat mengakhiri ibadah keluarga di tahun 2021 ini. Selamat menyongsong Natal dan menyambut tahun baru dengan penuh semangat dan sukacita, dan biarlah Tuhan memberi kita ketenangan untuk bisa melangkah maju. Melangkah saja, ada Tuhan yang menyertai kita. Amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, kita taksih kaparingan wekdal mingsungsungaken atur kita wonten ngarsanipun Gusti kairingan pamuji kidung KPJ angka 161 ayat 1 lan 3 jiwa raga kawula. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing pandonga sapaat lan pandonga panutup. Sumangga kita sami ndedonga. Doa Allah ingkang pinarak wonten dampar kraton swarga ingkang mulya, kepareng ing jam menika kawula sowan marang ngarsa paduka malih. Kawula ngaturaken ageng panuwun lan sasyukur dene paduka sampun paring pangandika dumateng gesang kawula, sehingga kawula saged nindakaken sabda mulya peparing paduka. Duh Gusti, kawula ndedonga kangge bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang kawula tresnani menika. Mugi paduka paring kekiyatan dhateng para pemimpining negari kawula, wiwit Bapak Presiden ngantos dumugi ing padusunan RT RW. Mugi paduka karsa paring berkah kekiyatan kasagetan, sehingga menapa ingkang dipun lampahi namung kangge kasaenaning bangsa lan negari kawula. Duh Gusti, negari kawula ing wekdal menika ngalami pacoben, nggih menika gunung meletus. Mugi paduka paring kekiyatan dhateng sedherek-sedherek kawula ingkang ngalami bebaya menika. Mugi paduka paring kekiyatan, mugi paduka berkahi kasagetan lan berkahi menapa ingkang dipun tindakaken dening bangsa kawula menika. Mekaten ugi Duh Gusti, ing jam menika kawula sowan wonten ngarsa paduka ngaturaken Gereja Paduka inggih menika Pasaman Cangkring. Kawula ngaturaken Bapak Pendeta David Prasetyawan ingkang
mimpin ing gereja menika. Mugi paduka paring kekiyatan, kasagetan lan mugi paduka berkahi kesehatanipun sehingga saged lelados wonten ing pasaman cangkring menika. Duh Gusti, kawula nggih ndedonga kangge anak-anak ing pasamuan ingkang taksih wonten ing pawiyatan Inggil TK, SD, SMP, SMA, mugi paduka paring kapinteran sehingga menapa ingkang dipun lampahi ing pasian naonanipun sageta dados kapinteran menika tumindak wonten ing gesangipun. Kawula inggih ndedonga kangge warganing pasamuan, para sepuh, tiyang sepuh ingkang nandhang sakit, mugi paduka paring kasarasan lantaran obat ingkang dipun unjuk. Duh Gusti, kawula inggih badhe mungkasi pangabekti ing dalu menika, mugi paduka tuntun anggen kawula sami wangsul sewang-sewang wonten ing griya kawula piyambak-piyambak sehingga kawula saged pinanggih wonten ing griya kawula kanthi kebak kawilujengan. Langkung-langkung anggen kawula sowan menika mboten bekta tangan legeh ananging kawula inggih sampun atur pisungsung. Mugi paduka karsa berkahi sehingga pisungsung menika ndadosaken lantaraning kababaring asma paduka wonten ing jagat menika. Matur nuwun Duh Gusti, ing dalem asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga kepareng kawula saosaken. Amin. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih dening Gusti, sumangga kita sami jumeneng, kita ngrepekaken kidung angka kidung KPJ angka 299 ayat 1. Sang Roh Suci roh ing katresnan. Bapak Ibu lan sedherek ingkang kinasih, kita badhe nampani berkahing Gusti lantaran abdinipun Bapak David Prasetyawan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita menerima berkat Tuhan. Anugerah damai sejahtera yang datangnya dari Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus melimpah atas saudara, menuntun saudara menjalani kehidupan dengan penuh semangat dan sukacita, kini dan selama-lamanya. Amin. Pangabekti ing dalu menika sampun rampung. Bapak Ibu kaaturan pinarak, Gusti tansah berkahi.